batinku tansah kuat dimas poslu mayan hamuk imas ora laman pos katon pesati yen berangkaton men sorot aduh wira gane sinawangkan ambo sedih yen seseput limo patut nyoto jati komprah ati aku lestariyo tatlilo pisah sare kalikan kodong lembar hemat kaya wuskun satan rasa sengsem mereka iku bacaan nisar asli berombak tenku tansah kuat imbas was lumayan kamu ikhlas aku ngeteni tekamu kaya ngenteni bodune payu jadi mutan sasumipet jroning kalbu joku suma prabu
Iya. Iya, cara anak. Bel, bel, ye.
siyoga ajeng ngelipur dumateng para sutresna ramiyarsa monggo sarep tidak iki satilan kita sesilengan sana kana pilih banten sukasita kirang prayoga sarebengan yuwung kunging pangaksama wiwit awal dumugine paripurna kula suwun wonten godha rencana iyo iya iyo oh ya ya ha la dalah la dalah iya ya ha ya dalah ya ya yo ya iya Kariku jaluping kariku istimewa kariku jaluping melihat kesedihan kita setilan kesono melihat kesedihan kita setilan kesono
Yuk ya. Ayo. Ais. Awas ayo. Lah. Os, iya telah. Awas, awas. Ah. Os. Kak. Oi, ya. La tala.
Kamu kan bosan
semayan bungamu tanpa pamitan kene aku ngenteni sliramu karo ndedonga muga awakmu ning kono bisa bahagia aku ra bakal dolanan sing jenenge tresno iki yen ujunge bakalan aku nandang lara Febri Wicaksono. ada Jarod bis. Terima kasih. Sampun katut Injil lelakonipun wonten sepine wengi Happy Asmara. ning yo ora sepi tenan. Ora iki karuan rame kiwa tengen ngarep ya rame kabeh kok Mas Febri. Alhamdulillah Mas Jarod. Alhamdulillah menika nderek bunga ugi anniversary sekawan menika napa nika ke Mas? Ganda Kusuma. Ganda Kowe maca Kusuma. ora segawon, sekawan. Ming tak batin mah kok lairke piye ta janjane iki? Lah ya aku ngerti. Paguyuban kesenian Jadilan Turangga Muda Budaya dan Jee. juga ada Bapak Kencana Anom. Kencana Anom menika ugi nderekaken lampahan aducara siang dumugi dalu sak mangke Mas Febri. Nggih Mas Jarod. Menika ugi ngaturaken sembah nuwun awit panjurung donga pamuji sampun nimbali kawula Alah jan. resaya saking Kawi aku Mas. Oh Gunung Kawi. Heeh aku saka Gunung Ora Kawi. udu dukun to kowe. Kowe ora to ya. Ora. Kok ya dukun padake dukun piye kowe iki ngawur. Menika ugi ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun Mbak Dita Amelia. Nggih menika artis, Mbak artis matur sembah Injih. nuwun. Luar biasa. Mbak NYP terus iki anggen. Kondang kaloka wonten tlatah Ngayogyakarta. Gur Jawa Yogyakarta. Tengah. Nang endi? Wah, Endi? iki tekan Malaysia barang. Thailand ngindeni wong Thailand. Nyindeni wong lha apa Thailand kono ki ya ana ketoprak kathek disindeni bareng. Wah, ugluk-ugluk ning kono. Thailand tekono Dita. Mai hai lai ai mana ono kae to ya. J. J marak sowan saos panglipur dumateng rekan-rekan Bapak Kencana Anom. J, Mas Matur sembah Jarod. nuwun menika ugi luar biasa penontonnya antusiasme. Samangke ngersake lelagon gayeng napa alus? Oh gayeng, jaluke gayeng kok ya. Ngapunten samangke dalu mboten saged nderekaken lampah adicara Mas Febri. Ya karang iki pitong job mau bar subuh. Heeh, nyindeni seripan. Terus
Mau jam 8 budal. Budal. Dirongi wong pengajian. Dirongi wong pengajian. Jam 9 arak ning nggonmu mampir ning tanggaku. Misah wong padu. Iya. Kene jadilan kon bengi wayangan. Pokoke ampuh pokoke. Wis ampuh. Saos panglipur menika Mas Febri. Nggih, Mas Jarot. Saged kalajengaken mawon nggih. Heeh. Suwanipun Mbak Dita Amelia Ugi matur sembah nuwun. Wis matur Luar biasa, sembah nuwun Mbak ya Dita sampun ampun. kersa rawuh iki jadwale padet tenan Mas Jarot. Saking padate ora kamot diwadahi kok yo. Inden iki 2 tahun ngejob Dita Amelia iki inden 2 tahun. Ya kadang-kadang kok sekupi cah inden. Ning ora kredit. Luar biasa sekali Mbak Deh, Dita. semoga Dek Dita Amelia unyu-unyu. Ya, terima kasih Mas Dek Febri Dita WS, Amelia kupu-kupu. Mas Jarot. Ngaturaken sugeng siang. Siang dukam sonten Mbak Dita. Sugeng siang para pandemen sutresna budaya turung Iya. budaya. Nggih. Jatilan Lopres. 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 Nggih, sampun nonton panyuwunan dereng Mas? Dereng Mbak Oh, Dita. dereng wonten. Nggih. Belum ada, Ya belum wis ada. dene aku manut arep nyanyi apa ayo. Derek wingking mawon Mas Jarot, Kak Nggih, Dita. Derek akan wingking mawon. Soalipun Mas Bita Anggiuki pengendangnya Yogyakarta luar biasa wes. FYP ini iki terus seliweran. Ya, mancing ratri eme ora ilang. Makarya sesarengan ugi sound sistemnya luar biasa. Mas, matur sembah nuwun. Dari mana ini Mas? Yoga audio. Rapi nak ditebali, engko nek rapi nak ditebali tenan nek iki. Luar Tak biasa. goleke. Iki telak wis ngancing mau bengi. Tenan. Tak goleki poster ilang sebule sing nemu presker. Iya. Iya. Sound Semoga kanca-kanca ayo. Atas walipur barang. Seragam udah budaya. Bersama Mbak Dita Amelia, Febri Wicaksono. Ada Mas Jarot. Terima kasih. Ya.
Je manjing nanti serampun Adel. Dek Dita. Anje Dek Febri. Ada permintaan lagu lagi panyuwunan napa pamundutan? Menika tarik rumiyin. Oh, tarik dulu. Nggih, monggo. J 3 2 1 yuk. Kepada pemilik kendaraan bermotor Vario dengan nomor polisi AB 5012KR harap untuk dipindahkan ke tempat lain karena mengganggu parkir di pekarangan rumah orang. Sekali lagi nomor plat AB 5012KR motor Vario semoga dipun pindah. Matur nuwun.
iya.
Paring
Yuk yuk. Sos. Se. Ha oh. Ya. Yo.